uwis mati rasa endang omong. Koen jaluk lebih mending aku sing alih, yen uwis mati rasa endang ngomong. Kembali karo selendangmu, selendang biru sing ana ning SR Pro Audio dan SJY Video Shooting. Yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih, yen uwes mati rasa endang ngomong. Apa tinyonggo katresnanku, sing jaluk lebih mending aku sing ngalih, yen uwes mati rasa endang ngomong. Jalur untuk kocok-kocok karang taruh.